Tarik. Astagfirullahaladzim, ngotot-ngotot bae penjul ya. Raiku. Tolong. Ku. Tolong, Wak. Ada apa itu? Apa ini? Wak, tolong, Wak. Salah. Tolong, Wak. Kurang ajar. Pribadi, Apakah Wak. wong Cirebon? Tolong, Wak. Tolong. Tolong, Wak. Dengar. Tolong. Hoi. Tolong, Wak. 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 Jol lagi apa sih Jol? Tolong, Ya, Wak. ayo ini Wak. Jol. Cak waniya. Tolong, Wak. Tolong, Wak. Tolong, Wak. Tolong, Wak. Loh, ya. Bari milik aja jek. Ini lebak un bae. Enak perak. Kalau perak udah kotot tak Bokongnya ngemperi. ngemperi dah kono bokong pes, Pak. Hari batur mah emper ku kanggo umah ora Umah. ya. Tamu sing Cirebon. No. Tolong, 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 Ble. No. Tolong, Ble. Purbasari. Tolong, tolong, tolong. Iya. Tolong. Belentot. Blentot. Majikan kulo Jol. Semono lagi larane kode niku. Blenakan wong Cirebone pengen anu je. Priwe, Selaku Je? maning kau negara balik. Lagu apa? Saritem. Saritem. Brak. Sejene bae sih kita mau ora bisa saritem, Bang. La Allah, ora bisa. Berarti saritem. Penjol sini bae penjol. Maksudnya wong Cirebon arep balik. Ya sini bae penjol ora Sejene apa-apa. bae sih, Pak. Tak, Jol. Bisa ora? Saritem ora? Iya. Lagu saritem. Saritem. Saritem si tukang wedang. Duduk. Anak dewa. Ayo anak dewa yuk. Saritem. Duduk. Kurma duduk sarmini Oh, kemarin. jarwete. Duduk. Anak dewa aja. Mamaku Wo Pardi, ibuku Oya. Saluk lagunya karena cinta. Anak dewa. Khusus ngormati sing duwe hajat. Kali besan ya nok. Biasanya sing ngendi Wong gini? Cirebon. Oh sing goa. Oh, goa. Kali wedi dudu ya? Ya, Iya. ya. Iya, masih wong dewe kali wong kali wedi. Masih mah. wong dewek. Iya. Bari ngormati mau sing mamaku aja. Mamaku Pardi, mimiku Oya, Noklina, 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 maturi kesuwun Noklina. Bang, adi barang-barang karo penjol kiprasan kemabuntut bae. Ya date penjol mo. Kalasan wong wis tua ya. Ora tua ora ben anak semono mo. Masih kena dipedes kuno. Bila mau diperes galot kuno. Melet. Hari apa-apa aku melet. Bak melet. ngomong ora melet. Temlong. Senoku priwen penyakiteku. Ning kono kuwa. Angger ora bisa ditamani aku. Ya lu bo. Sira sing nangis Jol. Lah pada korang ku awake ku. Ya mana ke bocah wadone sing nangis sira apa sira? Ya melu ngenes ora nang. Gawat wa yakin wa. Priwen sinok. Yakin. Ana sing udag-udag perbasari kuwa. Ana sing udak-udak. Iya wa. Diudak. Bocah lanang. Bocah lanang. Iya wa tulung wa ada pada ning sampean ya wa ya. Punggu. Kita nih nusuk dingin wa. Mancing ning jero sampean awas ya. Purbasari, Acam Melayu sira Purbasari. Apa wonge? Purbasari, Siapa sih wonge? Purbasari. Tunggu. Kok gak? Sor. Apa sih Jol? Ndek kana. Din kaya seri gandang sing ning Candrasari ke pengene. Ya mau nemang anak. Brosot ya sira. Ya. Gue sembarangan. Ngaling-ngaliaran wong sok kenal, sok weruh sirake. Maksudnya raine pada repan, Jun. Sirake manusia. Duduk, Apa? kelintu. Sidik. Hari apa ku? Wong blesak. Apa? Wong bagus.
Suwun. Siapa kamu? Indra Permana. Indra Putra. Hei, Tujuannya ahi-ahi priben sih. tak ngomong Indra Putra. Mau kau budak apa kuping? Indra Permana. Suwunge blesak budak. Indra Permana sandiwaran di mana? Itu Baranyar. Aka sandiwaran. Pimpinannya gak kaji penjol. Ya. Sing endi Indra Permana? Kita sing Wah, Hei, sembarangan disangkane batu wong gedean kene. paingan dimareni Candasari nak Iya, goblok. Sing endi? Petal penjol. Heh? Gede kena aja galak-galak, Mang. Paingana sing Dharma Saputra dipecat nang galak sih ya. Sing. Sembarangan ben ngomong pada metu baik. Hari ngomong. Orang dipecat orang apa nih kan? Ada kono. Ngometi duit panggungan. Bener. Ya. Harap ngomong apa? Apa kudu ngomong? Buru dewek. Dewek sing weruh. Iya kan? Kita kusing negara Palestina. Pengong. Kita arep nafsu dadine blisida. Menang apa sih? Ndelengaken rai nira. Raine kita nih emangnya priwe? Rai ku bicek kaya WC. Iya dah kita nih pembuangan banyu. Hari ngomong lo. Maksudnya manjing ana ning wilayah kene ana apa? Sengajane kita nggatin bocah wadon. Huruf bocah wadon sing mlayu mene sing aran Purbasari. Huruf bre. Bakapur Basari. Ya, iku majikane penjol. Bakapur Basari. Iku Hei, bakal belajar setruk aja nih kene. Mana umat dewek belajar setruk mah. belajar setrum. Hari mau ngomong, priwe tangannya. Belajar setrum. Iya. Saya mau belajar setruk. Latihan setrum. Sik. Lah, Monggo Mas Enom di kabeh sing wis pantes. Bakapur Basari majikane penjol. Wow. Purbasari urip bisa tak kuda-kuda. Ora weruh. Karena wis nolak perasaane kita, perasaan demen ditolak ning Purbasari. Bayangaken lamun penjol jadi Indra Permana. Apa sih bakal Ada dirasakan? meluan, Jol, menang, Jol. Jol, ada meluan, menang. Hei, Nah, biasa sampai ngomong ya. Nah, meluan. Indra Permana. Non. Bu, ngilangaken perasaan. Iya, betarisan kita asli ya. Bu, ngilangaken kebrenakan sira. Hah? Tuh, Purbasari Basari ku lagi lara. Purbasari ku lagi sakit. Oh, jadi tujuannya penyakit aja pengertian. nih kumat, Aja wong udah awas, budak. awas. Arep Ayo, Juro. Arep dirimpung. Jol, aja jol. Aja cukup bapane Riang Bae sing dikeroyok ning bocah arahan kuwis. Oke, sebagai pembantu Konon Wulu Jumbu pengen sira apa? Lamun tetep masih ngudag-udag Purbasari kudu adep-adepan karo Kajitati. Kaji tati. Hei, ini ada nyanyi-nyanyi sandiwara apa? Maksudnya Purbasari sing didemeni ning sira. iya, Anak ya? Tak pertahankan yang kita. ode. Apa maksudnya? Sangat jane sira pengen dadi racek ning setengah ing dalam. Pengen jadi pengalang. Jol, aja sambat aja nyawa sing dari kawane. Frot. Lamun beli di monggo. Nek lebih. Ngajak dimonggang. Pengen baru. Wis langsung. Jol, Sumbar-sumbar kemanikan Bapak tone yoga sedulur sing cilik sareng mamaya anut kang duwe putu wadon dewe Bapak Maryati sareng Ayi sing duwe dalan taipe aja di masa lawase Mami Sopi calon majikan saking langut sing ning Taiwan dewe
Sang Mama Rahmat BRI Bapak Maryati sampulani Bapak Tuan Lintang Keding Sidwe Taiwan Mas Arno Tono Kuci penganten Bapak Carkim Ibu Taris Bapak Tuan Balkis sareng Mbak Nia Sidwe Taiwan jalan Mama Endang Bini Endang Kang Duwe Brunei Dewek Australia si Keding Todokan. Woi, Jol. Ayo, Jol tangi, Jol tangi. Australia Sumi Bilal Semangat, Jol. Ayo. Ning ngendi Purbasari aja disusupaken. Ayo pengen jajal kekuatan yang penjol akasan ning tenaga rosa ning Ya Yunia Majalengka Pak Oji Keding Arang Madeng Cinta Pak Oji saking Majalengka dewe Mbak Nia Kang Dwe Taiwan Bos Rali Sungai Bilal sareng Bos Bandung Keding kurang ajar tangan beli mandi sikil Bapak mancarai Rodisa Bapak Wan Bos Bandung Keding Mimi Ayuni Bapak Ayuni Bunda Ranti Kang Dwe wilayah dewe Bos Bandung Bos Bandung Bos Bandung Bapak Rodas acara Mama Endang Mimi Endang Serengang Tori Keding Aduh, Gusti. Gusti. Singarahan dewe ngendi Purbasari tak latih sih. Hah? Ayo sila mentok Purbasari. Melayu-melayu mendi sila. Wes kesompokan sila Purbasari. Permana Esun aja nutup gining nafsu. Alon dingin. Alon dingin. Gampang bae nafsu nih. Gampang bae emosi. Paingan selamakin langka wong wadon sing gelem karo sira. kurang sadar. Ayo sing rame. Ajalok Kurang rame. Ajalok berbeda bocah cilik. Kini sing duwe wilayah. Sira pendatang. Lamun dikropok tadi apa sira? Wani karo bocah cilik. Indra Permana kesatria. Aja maning pun wong siji. Wong pituliku maju beli bakal tak tinggal Melayu. Aja sombong ning ucapaning sira Indra Pramana. Rongokaken ya. Hah? Sehebat-hebatnya wong suatu saat iki roda berputar sira bakal anane ngesor. Onon. Ya. Jadi ora fokus ya, Nak? Hah? Ora fokus. Beli masalah malah menoran tas dimpus maju baerang. Ya, ora fokus kok aku. Melang dikeroyok kita, Nek. Indra Pramana. Ison. Sira kepatiwasa. Ah, ya. Anak anu selesai kono. Diketrok. Rangke yang bakat durung mangan getip kusaka ki beli gelem mancing bakal Iya. selolos. Kin ki aneh. Ngeras kono. Dipas, Nang, dipas. Baka wong lanang ora bisa nganjengaken aneka wong wadon sing bisa nganjengaken. Kemana? Iya tak kono. Cak. Ya. Mana? Ya. Oh, alam. Alot. Diteles dingin. Jadi teles iku nek apa raine sih lah. Ya maksudnya kambiran mancing yang beli gelem mancing. Yang anggere wis mah belum bisa lemes. Wonge cilik dolanan pusaka. Sakane rang kebeli mancing gini. Ora gelem kono, Nang. Lagi bengi jumane beli dianu nih. Ora jadu sih. Oh, buang bae gak ah. Awakmu kepatiwas. Yen mengkenen.
Ana wong arep kedungsuk seneng. Mong mati kan? Kepatiwasa. Mong. Lamun mong mati ana syaratnya. Apa? Syaratnya kudu gelem dadi demenane kita. Orang kakaknya Indra Permana. Apa? Memang wong demen durung kelakon timbul rasa penasaran. Wong demen durung kelakon pasti selalu kelingan awan kelawan begini. Tapi ning kene dirine isun bakal mencoba. Demeni wong blesak. Demeni wong cilik. Tapi lama beli bisa aja dipaksakan ya. Lah. Kita kudu omong blesak mayong masih kita genyata. Oh si ceplok melok temen ya ireng cilik blesak. Bahkan blesak ayakan enggak kini nok. Pinter gawe keri. Priyakinakan temen model mengkonon. Ya dewa. Indra Permana. Isun. Jadi serak kepatiwasan demeni dirine isun Purbasari. Melas sebenernya mah Isun. Melas. Iya. Lamun sira melas kelawan Purbasari. Bisa aja ngudak-ngudak meneng. Ini bak tonggoni. Tek. Baturi kelawan Purbasari. Konon. Iyalah. Asli mah bang kita kublik yang ladeni model-model mengkainin ku. Ya daripada lah kemaning nok. Lamun di sawang apa bagusnya sih? Ah. Kader bocah sekilan. Ah. Rai lambe melulu. Ya bener. Dan mata ko sih kayak mata nih berokan. Yang bang. Ah. Ya bang demen madi poyok kayak apa ke yang mah bang. Bener. Ya boleh. Ya iya menang sih Rane sih. Asli paling menang. Ya yang kok dipaksa manganaki dewe. Ya iya. Indra Permana. Isun. Wis mari nafsune. Sun mari nafsune. Mari dogale. Dugale mari. Nah sekian. Tak ajak jalan-jalan. Supaya tenang atine, tenang pikirane. Onon. Ya iya meraja nafsu baik. Ayo. Kari ngormati sing duwe hajat. Anggo bapak siapa aja kan? Bapak Carkim sarang Ibu Tarisem. Siapa sih? Ibu Bapak Cakrim. Cakrim. Bapak Cakrim. Oh, Bapak Cakrim. Kanggo Mama Kuwu sarang Ibu Kuwu. Heeh. Mama Kuwu Pardi, Mimi Kuwu Oya. Unceluk lagu karena cinta. Kanggo Mas pengantin yayu pengantin. Kanggo majikan nom sing ana ning Hongkong. Ya. Sapa kana? Ibu Naira. Iya. Ajak Majikan lalen. nom. Dijak. Kanggo sedulur-sedulur aneka tunggal. Sing lagi panteng bareng studio RY. Kanggo anam Mami Sopi Wong Langut. Sopi. Mami Sopi. Iya. Kanggo sedulur Vandayu sedulur aneka tunggal. Kini saking Mae Bumi Arahan. Mae Ratu Anissa terbengkis kanggo Mama Kuwu Supardi. Ngormati maning kanggo masyarakat Arahan Kidul. Pengen dikawin Jeyo. Khusus ngormati sing paling solot. Anak kang gendut. Anak kang RT Ajo. Iya. Iya dihormati kabeyo. Majikan nom kunok budayara sing de Formosa. Budayara. Iya. Jaluk disenggol-senggol ya budayara. Iya ya. Panitia karang dempel nok. Sedang Panitia. Dijak keding. Bapak Wasori. Iya yuk. Awan bengi. Majikan Janji tua. kakang tek anti-anti majikan. Majikan tua. Du wong Karang Malang. Wong Karang Malang. Paling eman wong Karang Malang. Majikan. Kula rela. Kula terima majikan. Sayang majikan. Najan urip. Majikan lanang. Paling eman majikan lanang. Bos Taiwan. Maklum Bos kula Taiwan. gak ngerti. Bos Taiwan. Wis Bos duwe Taiwan. rabi. Bos Taiwan. Nanging kepriben. Bos Taiwan. Kula ora bisa klaten penganten lanang. Cisna. Majikan Cisna. lanang eman. Cisna. Majikan lanang paling sayang. Kang kula isin. Majikan lanang paling sayang. Majikan lanang. Lanjut. Bu. Iya. Pengantin. Iya.
Aduh, mangga Apa itu. aja lagunya? Lagune. Iya. Sejenis bayi sih. Aku bunuh karena cinta kah? Oh, ayo. Mangga sing bisa baik. Aduh, eling-eling. Karena cinta bayo. Kompak sedulure. Dari tuan rumah wadon jaluk ngaplang Keluarga besar nih. Masih awan bu. Masih awan bu. Kita nak beli kelingan ngaplang-ngaplang ya lawas. Ngaplang-ngaplang ke bengi maning. Ada melumpa betul kok. Hah? Karena cinta baya. Iya. Sing penting mah meriah hajate. Ayo. Pengantin Mbak Mega. Pemuda Karangmalang, pemuda Karangmalang. Pemuda Pemasiana Karangmalang. ning guri maning. Iya. Australis, Alberto, Australis, Australis, Malang. Australis, Yang kono Australis, maning gurine ya, Australis. Pak, ya. Hah? Ume Sabar Bilal, dise. Ume Bilal, Australis, Australis, Ume Bilal, Ume Bilal, Ume Bilal, Ume Bilal, Australis, Australis, Ume Bilal, Ume Bilal, Australis, Ume Bilal. Bos Gaber. Kok duit gua ah? Pengen pul dangdut. Kok dingin? Kok masih anak maning? Yang ngutas skin, Pak. Iya Yang pacar ngutas skin anak maning. maji. Iya. Gentenan, gentenan, gentenan. Iya, gentenan kok gentenan. Masih anak maning dalam wadah nih. Sake. Gurine masih anak. Iya kok. Iya. Iya. Aduh, Masih no. patang puluh maning. Stop. Ada apa-apa ku? Ah, Kita marah kakak wong ku merinding kah. rendeng. Luntaan lu gue ngeper kah. Anu, setru kapan kumat? Cek. Setru kami tamat kau. Kita masuk waras Ada begas masih apa-apa, kayak Ku? kenen. Yo, tiba-tiba ngomong kayak yang konon. Indra Permana. Mau ke Indra Permana kan wis di hibur ning dirine Purbasari. Ya. Wis dilelipur atine hampir aja. Ya. Ikut jare panitia gantian. Bari berjalan, iya anak cerita na lagu nggih. Iya wis oli sundulan, iya siap. Heeh. Tenang Mas Yake. Anak ketunggal martis wadon agana 5. Terus Nenem siapa? karo, iya 6. Anak patang puluh patang. Iya, bung anak sing keder ko. Kenapa? Nok. Indra Permana. Ning kene dijalani dirine Purbasari kayane ora sanggup lamun nerima cintane Indra Permana. Lu sanggup. Iya, jadi cinta kok ora bisa dipaksakan Indra Permana. Luru wong wadon sing suka terima kelawan awakmu, akeh wong wadon sing gelem, durung tentu Purbasari bisa jadi sing terbaik nganggo Indra Permana. Kurang ajar sira Purbasari. Kok sewot? Tak eman tak melasi ning isun Indra Permana. Ora tak gelesun mateni karena sira sosok wong wadon. Karena isun duwe rasa dedemen, tapi sira nolak ning katresnane isun Indra Permana. Berarti sira pengen mati. Mati. Iya. Indra Permana. Isun. Senajan isun sifatnya wong wadon aja dianggap rendah kelawan awakmu. Pengen apa sira waktu sekit? Mengkonon. Ya. Iki mene bakal tak rimpet, tak tanjakaken ning lemah sing dhuwur sira. Kurang ajar sira. Bokat beli semono pemikiran yang sira. Gila karena cinta, nutup mata batin yang sira. Purbasari. Ya, Sekarukir gambar waktu. Eman melase Indra Permana beli anggap ning sira. Padahal lamunan sira gelem Pisan nuruti apa sing dadi pepengenane Indra Permana. Moal bakal sira mati urip selawase. kanggo apa isun jalini hubungan kawan awakmu? Lamun laka perasaan sama sekali ning batine isun. Ingat nok, Budaya majik sadhuwur-dhuwuring punuk beli bakal nyusul mastaka. Sakuat lan sapintere wong wadon beli bakal nyusul tenagane wong lanang. Singananing para mosade. Pun bagi awakmu. Tapi lamun dirine isun ana wong lanang sing lancang lawan dirine isun. Apa betak ada pinang Terus sewurungan? pandungi gede. Aduro saling tenaga akas yang balung sapa sing nemoni kepinunjulan. Sira wong sombong. Bapak Pengen meroh. Rodis.
Kesaktene sira kaya ngapa? Dampel tangan yang sira. Mengkonon Ya, Sareng sira sing Bapak jaluk Bos Bandung kudu isun sing mengene pasang dadanira. tinggal milih. Bapak Cakrim tuan rumah, Ibu Tarisen majikan wadon. Sarang Mas Sarnoto pengantin kuci pengantin, Nok Fatimah pengantin Rasul dewek. Sarang Nanang Jaki pengantin sunat. Budeyara majikan nom kang duwe promosi. Sarang Bos Bandung ikting Bapak Rodisa, Bapak Bawan, Bapak Maryati gede. Ayi kang duwe dalan Taipei, ayi kang duwe dalan Taipei, si duwe Taiwan deh. Kebukane sira kerasa ning badane isun. Tapi inget, Apa? aja disangka diri isun kalah kawat pasang badane sira. Ayo Purbasari penasaran karo dampal tanganmu. Mama Rama kang duwe PRI dhewe. Hayang apa rosane terus. Sareng boktone lintang kang duwe Taiwan. Mas Sarnoto no kuci pengantin dhewe. Bapak tuane Balki sareng Bos Tralis kedik. Bos Tralis aja di salawas. Bapak tuane Balkis, bapak tuane Omes kang duwe putu lanang. Sareng Mama Endang Mimi Endangi kuping sing duwe Brunei. Sedulur sing cilet Mama Anut kang duwe putu wadona jalan. Wilalodra Taiwan Indramayu keding bapak tuane Yoga sampun lari masa lawase. Bapak Rodisa, bapak Cawan, Bos Bandung Minangkabau sing bayan. Sareng aturi bapane Denis Singarahan. Kedingan kenangan keluarga sing Cirebon bapak tuane Tisa bapak Waradi keding. Colongan sira. Bunda Ranti kang duwe wilayah dewe. Keras kepala awakmu iki. Gelem tanding lawan isun sifat wong wadon kae dudu wong lanang bae sira. Purbasari tak melasi wis esun nurut kelawan awakku. Lepakin nyawa nira ananing tangane aku bakal perlayan. Langkah sing bakal bisa ngalang-alangi apa sing dari tujuane Kakang Indrajaya. Kurang ajar sira waktu sekian. Tak hargai, tak hormati, tapi apa imbal balik ke sira? Indra Pramana, tolong anjing akan mani kerisik. Tolong! Ya Dewa Jagat Batara. Keras kepala sira. Kurang ajar. Lakukan satuan militer. Nya, lepakin bakal tarung sengker bangsa ning sini. Wah penjol, wah, wah. Kelenger, sira kumis kelenger. Dendam. Wis aja Pak, aja. Setan anakan rakit sing matine ketabrak kentong. Songo. Mungkin enggak. Gusti ayo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Daw berurang salawas-salawas dadi seri galas dia tek bocor. Kalah sira, kalah. Hah? Kalah. Kita kiangan-angan Gusti Lara mana? Ning kene kepedok kaget balik malih. Arep ning neraka tujuannya. Wis kelenger. Kelengar. Kelenger maning.
Ari kelongor bae siraku. Dalakan. Bayangan beli sepiran gas digendor-gendor aning salon. Indra Permana kin wis kalah. Din artine ngelawan kula kewalahan. Ngelawan sampean mungkin sampean kewalahan. Iya memang bener. Iki diselametake ning Kian kayak dene satuan lutung, papenjol, bisa bantu direne isun, bisa ngelindungi. Sayang kin sifat yang satuan ya wapenjol. Tapi senajan wujudnya ngesatuan, lamun ana sing bisa ngelindungi direne isun, lamun berubah wujud jadi wongka, lamun tadi wongka, bakal tak aku sing jadi sesandingan gini Wak. sing bener. Iya Wak. Ya pun Bu. Sampean Bu. Kenapa apa sih? Wis, mari lutunge wis mancing trokone kayak bae. Iku kuku. Ngepet, Ngepet cuman nih. ngopet. Nyipat. Hai, Jol. Menang. Sopan. menang. Ibu cakas bae. Kurang Paling ajar. desa de parek. Mendi lutunge. Eh, Tabok sira. nah ini Bu, Jol. Oh, Sing tuane sing mimpi. mende lutunge. Jol. Hah? Dorong baik. Wah, Endah kula nih nerima. Jol nrimo aja tapok to indong. hari apa-apa ku. Mangene sing papuk penting. Sing duweni sopan santun angga ungu senajan pun durung kenal. Tapi sampean beli kenal ngomong kayang konon kuwa. Iya, sawise sampean kan ngucap karena ditulungi ning lutung. Iya. Ora mandan apa temen ya lamun uwong ka. Iya. Lamun lutung dadi uwong kaya bagian kula dadi kakasih. Anu, bang, oi. Duh, hei. Wei, mana? Ada suara kiri, ada suara. Berarti sampean kita ambuh mau kiwa. Bisa ngomong. Ya bisa ngomong sifatnya manusia nih kan. Monggo waktu baterai tak beli. Dundung, anggur remote. Nggak. Sampean mau ngulati apa? Ngulati lutung. Lutung sing mau kah? Nggih. Pengen wuruh kang seestune sapa lutung mau? Nggih. Ya isun wujudnya. Wes. Mewan bae maning. Pas anu sing tua karo sing nom padha. Pantes sakit. Wah, blenakan talas kan mah. Untuk wis laka. Edak paning. Wong mati mau ngop-ngop. Reang ko ngali malam belajar bedak-bedak anggar bae. Kali apa cok kene? Tur belan tur kono. Wong mati bulak-balik bae. Ya wong mati bolak-balik bae. Saking berak. Lagi apa? Saking berage. Sampean mah coba takon anak. Ngandel beli dika. Apa sih? Wis 2026 bisa lutung ya kita. Iya. Iya ngandel beli. Rada-rada beli ngandel kuno. Orang ngandel. Dudu sampean kisah apa wa? Kita penjol. Ya. Sapa? Penjol. Penjol sing anu kah? Tadi mengkenen wasendal ya. Hei, Jol, pen tapak-tapak bae bocah. Raden kudu. Raden kuno. Raden sing awet bapane ken anak. Kita ki awet tua kita ki. Awet urip. Wa penjol. Nggih. Isun wujud kang seestune ning lutung mau. Wa. Bener sampean lutung. Isun wujude. Gusti Purbajati. Mani Purbajati mani. Ah, olah bet tua. Purbasari. Gusti Purbasari. Mangan apa sih sampean kuah? Mau, Aryo memangan ora kamu ngono. Gusti Purbasari. Iku para kontrol. Niki sebenarnya ki lutung ki bener ki. Kaya-kaya nih mawa. Cuma mau takonnya sampean sing jelas. Sesuai kelawan perjanjian. Disakseni ning kula. Oh. Lawan Iya. Mas Kawit.
sawise dheweke diselamatkan yang lutung, Iya. lutung ngipat dadi manusa, Manusa. gelem dadi kekasih. Ayo. Ayo. Saksi kula. Saksi penjol, wali siapa jol wali? Jujur kula ngerasakan kaget. Ngomong ora disangka kayak dirine isun ngucap sing kayang konon. Ternyata mau satuan lutung cuma satuan daden-daden. Daden-daden. Di saat isun ngucap wujud aslinya yakin wong. Bener sampeyan kresna. Kresna Demen gak? demen tresna. Demen bener. Iya, Rongo kena. iya. Sumping naga kang pan ngomong. Lah ya lu wong lamun Raden penjol. La ilaha illallah. Si nembang kuwen. Wah! Masih pengen jadi Raden bae itu kok. Aduh tolong, aduh lemes. Kang Mas, dalam masa Mau ini. nakan yang kene. lamun memang bener kun mau wujudnya sampean dirine isun kitambu. Aduh, rakit anak. Wis kelambi munge-munge ditelesi pisan. Kelangar maning. Wis gak waras bae. Beli. Ora bisa. Dijampe Bloy kan sutradara ya, bloy kan. Oh sedelat maning wis parek. Harap waras dewek sira. Ora. Ora nuruti lakon. Lebih. Ora nuruti sutradara. Ora. Awas bae lenger dong dangan somai maklum tak nama kowe. bakar. Ada tes sing inungnya aku wong setruk dengan berat paret tadinya aku. Goblok. Rongo. Goblok. Tikus. Dia maning gak ngejejeng bae kono nang. Ngali-ngali bae mati. Kula tambu sapa sampean arane. Isun. Jol, dudu sirah ya Allah putar ribet bae. Sapa? Bakal jol. La ilaha modar bae. Awakmu pengen ngawruhi sapa sejati nang isun. Iya, Nyimas Ayu kula dadi weruh isun guru minda duwe aran. Mas Guru Minda. Iya. Saking ndi asale sampean? Saking kahyangan suarga loka isun tepate. Guru Minda Jawa. Sing kahyangan. Saking kahyangan kiri loka isun asal muasal wapenjol. Apa pangucapane Gusti Purbasari mungkin sampean kepireng? Isun wis ngawruhi saestune apa sing menimpa ning kahuripaning Purbasari ning sebenere wapenjol. Sampean bakal ngelindungi. Mulane ning waktu lan saat saiki Guru Minda sengaja pengen pisan bela bantu apa sing lagi dadi kesusahan saking Purbasari. Biyen mengkonon Gusti Ayu, Priwe, Pak? silakan pacaran sampai puas. Asal jangan sampai kelewat batas. Iya, Silakan lirik bagian atas, Iya. asal bagian bawah jangan dilepas. Yang akhirnya apa? Peteng-peteng luru wideng. Enake mung sakelenteng, Iya. blenake sandeng-endeng. Bandung lautan api, weteng melembung ora duwe laki. Aja. Bener. Bener, ucapan bener. Oke? Kang Mas, Iya, iya. Mas Ayu. kula ngucapaken matur kesuwun sampean wis nglindungi dirine isun saking kejahatane Indra Permana. Saking Indra Permana wis perlaya. Pokat menawa sampean masih duweni perasaan Kang Lagi Melas. apa penjol ya? Tulung tambah nana. Justru kian Nyimas Ayu. Warasna jol. Yen besok Mariang Ah, lu wong indung. Yen wonten grananing sase srengenge kembar lelima Pak, wak, Lin- wak, Hah? wak. Sampai mau beli ilmu kader gawa. Ah, betul buta beli. Oh, biang ramah. Dia tak bisa. Los gak tambah nana dikasih dewa. Apa-apa. Buang diko. Kayak kalau bapak deh. Anu tambah nana Rainira maksudnya. Berkena. Mangga, Isun kang bakal beres sih, Pak. mangga. Sampeane mana nyisi dingin sing kaduan kah petan anak ketek dingin namun bisa Yen ngomong. makaten bilih kula dianggap pesawon. Jangan diketampi baktos kula Gusti. Mangga. Sing hati-hati, Pak.
Ya sakit bemo. Permen itu Ya, kecek iya, iya. bae. Indra Permana, isun masih 12 kasih lawan awakmu. Yen bae awakmu pengen waras kaya mau kaya pengen maning. Tapi ana syaratnya ning waktu lan saja iki. Apa iku syarate? Sing dadi syarat awakmu kudu dadi saksi bebarengan kawan isun uga Purbasari tumeka ananing pasir batang. Bongkar sapa sebabmu sebabe sehingga kehidupan yang Purbasari dadi kang kaya kenen Indra Permana. Aja watir. Ana bakal Rusia sing tak buka salwarasaken dengin. Dadi sirane pengen waras, Pengen waras. ucap Sinatria aja ingkar kelawan janji. Sabta kulina jalma isun. Yen sabta, Embunge pitu. ulina, Lawas. jalma, Manusia. Beli bakal isun wani ning anak putumu. Tulung warasaken isun. ya mau waras sakin waras yen uga nemang konon kersane ning dewata kang bakal warasakan awakmu. Waras, waras, hong wilaheng, waras. Aduh. Aduh ampun Gusti. Kulang aku banget kalah. Ampun, isun bakal wani ning awakmu. Tangis sejajar lawan isun Indra Purnama. Yen bae awakmu sinatria kang wis ngaku pengakuan ning kesalahane. Ananing mengkenen Dimas Purbasari. Nggih. Yen bae awakmu pengen wujude kaya mau kaya bengen. Ngilangaken segala penyakit lan awakmu sandang. Kah sawangan ning kana ana balong. Balong sangjang mengko kun awakmu kang bakal mengko adus ning kono bakal waras kaya mau kaya bengen maning. Pokoknya Kang Mas. Gusti Non. Purbasari, ampun, hari sebenarnya mah isun ke dudu pepengenan isun mateni awakmu. Ana sing ngongkon, Ana sing ngongkon. kin ke rekadayane Kakang Indra Jaya lawan sing dadi sedulur tuan yang kono kaya dene Purba Rarang. Rang-rang. Purba Rangrang. Dadikin ku ulah perbuatannya wong loro kuwen. Kang Mas. Isun. Ning batin diri isun Purbasari banget ora terima pengen diri isun teka ning tempat panggonane Purbarangrang nuntut keadilan kanggo masyarakat Kang Mas. Yen uga nemang konon bebarengan nuntut keadilan kawan sing dadi keluargamu ning gana. Yen uga nemang konon Indra Jaya. Ya. Ayo bebarengan. Sira sing bakal dadi saksi. Isun sing dadi saksi. Ya. Siap, ayo maju ning ngarep. Bebarengan uga. Hah? Kakang Indra Jaya ampura adipan jenengan Indra Permana. Nanging Indra Permana ora bisa berdaya. Indra Permana kalah Kang. Masih mending Indra Permana buka tabir. Singapa bakal jadi tujuan blesake sampean Kakang Indra Jaya. Kakang, aja kaget sing bakal terjadi Kakang.